Saya Nika, dukung dan tonton terus di channelnya Indra Cahaya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Dadah, matur suwun. Kembar misalnya kembar tentang pihak kembar bagus nyamiji anut kawing para winas donali kosto Derek agak prastowo jawi kang tasih sing kering napak kabuan kang iboro mategal larang play. Ayo mbok turu ya wadah. Iya. Kanthi wasana alhamdulillahirabbil alamin. Rahayu kang tansah tinemu teko kang tansah jinangka dadi kang tansah kabusana winda salon tapen ing ngarsa panjenenganipun Ibu Hajah Marijo mbok pilih kemareng Hanjeng karangan Sriat Mojo konang kemanten Putri Diayu Yuli Nopitasari daya-daya lumarat tumuju ing sasana wiwaha mulya ing paewan rikaweng dan punika Haramung Ciyanda sumribit sumilir gandane Binarong suraning prabong bonyo ing sasori mandaning siap amin ya rabbal alamin pengene wong-wong siji tansah sumangga pangarsaning Gusti lan Kanjeng Nabi
yen wis anggun sumber masrin ing alasan iman lan takwa kang kanggo kuwi Kristen yen wis anggun ira sakara sumangga langsung endi kang saemun jasaning para bijo para ustaz ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratal muhtaramin dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para bapak kiai, bapak haji, para ustaz-ustadzah ingkang tansah rinten dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kedelating panembah satuhu luhuring budi. Dumateng panjenenganipun para pepunden mawaddah warahmah amin. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Chandra. Ojo lali yo.